Karo bocah-bocah kono ya. Nah. Asyap. Tanda tangan. Kita ini orang anak duit. Boyar, 100-200 semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghiri muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إني أعلم ما لا تعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من عظم مولدي كنت شفيعا له يوم القيامة. وقال أيضا: أولى الناس بيوم القيامة أكثرهم علي صلاة. اللهم اللهم. أما بعد، حضرة المحترم المكرم sang yening para alim ulama para kiai alladzina hum rasatul anbiya ingkang tansah kula ta'zimi ingkang tansah kula hormati wonten ing Tegal Melati wonten ing Petarukan ingkang tansah kula hormati pangasuh pondok pesantren Al Asri arsanipun Romo Kiai Haji Hanani Fadhli ingkang tansah kula hormati sang yening para sederek santriwan santriwati wali santri ingkang tansah kula hormati keluarga besar Ranting Tegal Melati
Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan Nita Ibnu IPPNU yang saya banggakan. Ngarsanipun Romo Kiai Mudofar, ngarsanipun Romo Kiai Nasiruddin, lan sedaya pengasuh musola, takmir masjid, takmir musola ingkang derek nguri-uri ajarane Kanjeng Nabi, nguri-uri agamane Gusti Allahumma amin. Ingkang tansah kula hormati sesepuh pini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas selebda ing pitutur pangembating praja pandem-pandeming kawula dasih songsong agung wonten ing Tegal Melati ngarsanipun Bapak Kepala Desa dalam perangkatipun Bapak Lurah saprangkate sedaya perangkat kabeh perangkat semua perangkat seluruh perangkat dan seperangkat alat sholat dibayar. Serta adik kula De Rizki Pratama bin Bapak Haris Ridho hajat saking keluarga besar Bapak Darjo. Lan sedaya para rawuh bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, rahimakumullah. Allahumma amin. Monggo Pak Bu kula dherekaken menengkung pucing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Selawat salam tercurah kepada Baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaring jagat mustikaning bawono ingkang kita sedaya andantu syafaat pitulungan dunya lan akhirat. Allahumma amin. Ya Rabbal alamin. De Rizki Pratama bin Bapak Haris Ridho tedak siten samparan ing ngambah lem. Ini yang namanya pendidikan sejak dini asline maksud asline singarane pendidikan orang mung nalikane bayi wis nang alam dunya bocah kadung gede tapi ndablek kadung gede tapi ndablek. Kue tuturane angel, kandan-kandanane angel, diomongi angel. Soale kadung gede-gede kadung. Kadung gak bleg. Iya. Mulane dalam posisi Sunan Derajat Sayyid Syarifuddin bin Sayyid Ali Rahmatillah Raten Rahmat Sunan Ngampel. Niku nggawe sebuah pralambang tembang singarane tembang cacahe 11. Cara sekolahan nang Tegal Melati mung wujude tembang bapak pucung dudu balung bisa ngacung. Iya. Manggon nang jero sarung lho. Bapak pucung dudu watu dudu gunung sangkane ing sabrang ngoni-ngone sang bupati yen lumaku si pucung lembean krono ana barang gede ning udu watu udu gunung manggone nang sebrang kana ngoni-ngone sang bupati wong pangkat derajat nek lumaku nek melaku si pucung dolanan irung apa bu? Wong apa wong irung yang gutulanan melaku. Gat maning lontang lantung ana santri mikul angklung urut paronggengan saben lawang tilongoki bok menawa ana prawan turu wuda kondingin urung berampung baleni mulane dipidhangetaken Yumaryati lontang lantung apa mondar mandir
ana santri mikul angklung. Angklung gawe ningkang pring-pring kuwe jabane atos jerone amuh wujude ngemban dawuh agama. Urut paronggengan. Paronggengan kuwe pesisir. Pesisir terutama pesisir lor. Wiwit Surabaya Lamongan nganti mengko Kudus, nganti mengko Demak, nganti mengko Pekalongan, nganti Pemalang, terutama Petarukan, ana Ulu Jami, ana Petarukan, mengko ana kono Taman, mengko ana teken ngulon Cirebon, urut paronggengan. Saben lawang dilongoki, saben umat ditekani, saben desa dileboni, mbok menawa ana prawan turu. Dadi mengko ibune kondur takoni bapak yang ngajak orang masulin oleh apa? Oleh prawan turu wuda. Maksude mbok menawa ana prawan turu wuda. Wong ur kuwe wuda, wong kuwe wuda ora dihormati, walaupun kuwe wonge ayu kaya ngapa, mergane kepengin dihormati ya kudu nganggo barang sing gawe aji. Sing gawe aji kuwe apa? Agama, ageming aji. Wong dihormati ora mung perkara banda tok. Wong nek dihormati mung karena banda ilang bandane ilang kehormatane. Wong dihormati karena suki ilang suki ya ilang kehormatane. Tapi kalau mulia dihormati dunia akhirat mergane duwe agomo ageming aji. Wong kue dihormati mergane ngambah dalane agomo. Lah wong kue ngambah dalane agomo ana patang perkara. Nomor siji adalah wujude nopo. Barokah nomor siji adalah akal. Wong dihormati mergane duwe akal. Jenengan dihormati kulo, jenengan ngormati kulo, kita saling menghormati karena kita sama-sama duwe akal. Berarti berpikir karena nggo mikir akal. Sing nomor dua adalah beragama. Sing nomor dua beragama sawise berakal kon badan duwe agama nek orang nganggo agama bahaya dadine ateis dia tidak percaya adanya Tuhan apa-apa nang alam dunia mung logika apa-apa mung logika sedangkan kita urip nang petarukan ora melulu nganggo logika yang nganggo logika tapi tetap ngambah agama contoh kulon jenengan ora bakal dadi wong kalau tanpa pitulungane Gusti Allah. Ana wong desa kados kula. Gajiane ora kaya DPR, gajiane ora kaya wong dhuwuran. Wong desa tani kluthuk, pegaweane tukang ngarit, pegaweane tukang becak. Gajiane kan ora mesti, gajiane ora tentu gedhe ning 50.000 alhamdulillah. Tapi duit saya ketewung go muter nang tiang niku kenang go makani anak bojo kenang go nyekolah na bocah kenang go makani bocah bocah bahkan kenang go mondok na bocah duit saya ketewung sing urung tentu olie baby sa nyekolah na bocah bocah anak bojo ya pada mangan anak bojo ya pada mangan anak ya dadi wong kabeh orang anak sing dadi cempe. Dadi wong kabeh secara akal ora ketemu masa duit seketewu kena nggo nyekolah na bocah kena nggo makani bojo kena nggo tuku skincare barang ora logika karena memang kita hidup tidak serta merta mung nganggo logika ya logika tapi kita beragama mergani gayuh pitulungane Gusti Allah mulane kon padan donga addu'a silahul mukmin doa adalah senjatanya orang yang beriman berbicara tentang agama nomor dua kita dihormati kita saling menghormati karena kita punya agama. Sing nomor tiga syarat tewong dihormati. Nomor tiga adalah wal haya'u, duwe rasa malu. Duwe rasa wong duwe rasa isin karena dia beragama, wong beragama karena dia berakal. Urutan ndak bisa lepas. Contoh, jenengan ngerti hewan paling gagah. Jenenge jaran. Jaran nganggo sepatu, Bu. Nganggo kacamata. Nganggo sabuk. Katoke ndi? Langko ya, lato-lato nih gundal gandul kaya kok ya. Daleng-daleng-daleng-daleng-daleng ya kaya. Tuk-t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 
Sapa? Jaran. Jaran itu hewan sing paling kuat dibanding hewan yang lain. Pelayune paling banter, digdayane paling digdaya. Wong patokan ini mesin 1000 kuda, ini mesin 100 kuda sebagai patokan kekuatan jaran. Kan begitu, jaran paling digdaya, jalan paling gagah ganteng, gagah digdaya, gede dhuwur kados kula, gede dhuwure. Ning aja ngomong melu gondrong lo ya, ngucarane gondrong yang darane jaran lanang nyongo. Lho yo ya. Niku jaran. Tapi kenapa jaran orang dihormati? Karena dia tidak punya rasa malu. Kenapa orang dirasa malu? Karena jaran orang duwe agama. Dan kenapa jaran orang beragama? Mergane dia orang duwe berakal. Orang duwe akal. Lah masyarakat Tegal Melati dihormati. Nomor siji, kita berakal. Loro, beragama. Telu, duwe rasa malu. Nomor empat, berbuat kebaikan. Berbuat kebaikan khairunas anfa'uhum linnas. Apik-apik ke piyai petarukan adalah sing menebar kemanfaatan untuk orang banyak. Allahumma amin. Ya Robbal gibu nge. Mula nomor siji adalah tembangi mocopat. Nomor satu adalah Mas Kumambang Sunan Derajat Cinggawe. Mas Kumambang kue menggambarkan nyawa kemambang nang suarga sedurung bayi dadi nang wetenge biyung patang wulan diparingi roh oleh Allah. Itu sudah ada jarak 1000 tahun sedurunge bayi jabang bayi digawe nang wong tua. Ibu maringi patang perkara alus, bapak maringi patang perkara kasar. Maring jabang bayi wis dadi awake, wis dadi karoserine, mulane oleh Allah fanfukhur ruh, ditiupkan ruh ke dalam jabang bayi, ditiup kena ruh. Ibune meteng petang wulan langsung obah gronjalan keduten tut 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 tut. Jarene oya. Nyong kan urung tau meteng. Jarene jare jare. Jare kaya gue, jare siapa ya bu jare siapa? Lah bareng umur patang bulan diparingi roh oleh Allah, kulon jenengan ada rasa syukur kepada Allah, matur nuwun ya Allah. Bayi diparingi roh oleh jenengan, bayi diparingi nyawa oleh jenengan. Lah nek patang bulan orang diparingi nyawa, akhirnya rogol. Orang nyantel maning rogol wadahi softtek. Rogol. Kan kada cerita sebulan rogol, rong bulan rogol, telung bulan rogol. Oke, itu belum dikasih roh, tapi kok cepatang bulan rogol juga, bahkan sampai keguguran 7 bulan sampai 8 bulan rogol nggih pirang-pirang mung mergo saka kekuasaane Gusti. Menungsa bisane mung berusaha mbudidaya perkara takdir urusane Gusti. Nggih Bu nggih. Lho nggih, nomor 1 Mas Kumambang. Nomor 2 adalah nopo? Nomor 2 adalah wujude mijil. Mijil kuwe artine metu. Metu kang ngendi? Kang wetengane biyung, metu plontos kana bayine, plos nong kae bayine, genepe 10 dina, 10 tahun. Sangang wulan 10 dina bayi ini babar lahir. Mijil, mijil artinya metu, metu kawa tenge ibu. Ditampani karo bapak kuping tengen adhan, kuping kiwa iqomah. Mulane mas-mas hari ini tolong belajar adhan sejak dini. Soalnya nek nang masjid ora tau adhan, nang musola ora tau dadi muadzin. Bahayane adalah mengkombarang dadi bapak duwe bayi, bukane bayi ini diadhani malah takbiran. Mergane babar blas ora tau adzan. Ya siji babar blas, nomor loro mungkin grogi. Jenenge wong nervous ya kepriwe ya Bu ya. Grogi nervous. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah takbiran. Wong kon adzan malah takbiran. Ora mung kuwe jane. Sawise saya kuping tangan adzan kuping kiwa iqomah. Kuwe nek menurut para ulama bayine digendong. Bayine digapakna. Digendong oleh bapak, kemudian tangan kanane bapak ngelus-elus dadane bayi. Diwacakna apa? Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sad.
wa wada'na 'anka misraka alladhi anqadha dhakhraka wa rafa'na laka dhikra fa inna ma'al 'usri yusran inna ma'al 'usri yusra fa idza faraghta fansab wa ila rabbika far. Kue faedahe ngopo ben mengko bocah gedhe maju gedhe maju gedhe segala urusan dunia akhirat digawe gampang oleh Gusti. Ini pendidikan nggih Bu nggih. Lot pitung dinane bocah diparingi jeneng oleh Mas Haris, bayine dijenengi Ariski Pratama. Mergo niku dadi rezeki gedhe tumrape Mas Haris, Ariski Pratama. Ariziki Pratama miku muga-muga dadi rezeki sing gedhe tumrape keluarga Mas Haris. Allahumma amin. Luar bi. Pira siji Mas Kumambang nyawa, loro wujude napa? Mijil lahir nang metengan lahir pitung dina. Nek kula urung pitung urung sangang wulan. Kula niki bayi prematur pitung wulan 18 dina kula. Mulane bocahe gedhe dhuwur. Kula mbok ada yang sama dengan nasib saya, monggo kula turi kumpul kita nangis bareng-bareng ngeten. Kula niki lahir karena banyu apa jenenge ketuban. Lah, bayi urung wae lar, tapi kadung pecah ketubane, akhirnya ditutut bae karo tangga tiga dadekna bayi prematur sang pitung wulan wolulikur din. 6 wulan wolulikur din. Nah, mergane kula bayi pitung wulan kurang rong din. Nah, kula niki bayi 6 wulan wolulikur prematur. Nggih, kula niki prematur 6 bulan 18 dina, tanggal lahire 17 April 2000. Kula lahir nang alam dunya, umure kula 23 taun. Mulane arep kandha perkara bayi kandha apa wong nyong duwe bayi be urung. Lah tapi ngaji, diniati ngaji bahas Kanjeng Nabi, diniati ngaji bahas Al-Qur'an. Allahumma muga-muga barokah. Allahumma Mas Haris tumrape putra anak soleh solihat ciri-cirine papat. Siji, setelah siji nomor adalah Mas Kumambang loro mijil teluki nanti bocah ki bakal dadi bocah cilik. Mulane bocah kadung gedhe kok ndablek kandhan-kandhane angel. Mulane sapet cilik cara wong kepengin mencetak wit-witan sing apik sapet cilik bibite. Sapet cilik dibentuk model kaya ngapa? Model miring oke, model lurus oke. Sapet cilik kepenak dibentuk. Nek kadung gedhe atos. Kadung gedhe angel padha bae karo bocah. Bocah kadung gedhe ngandani ku kadung dablek kandhan-kandhane tuturane angel. Angel temen tuturanmu. Angel mulane sepet cilik mumpung niki Dik Pratama putrane Mas Haris saya si cilik masih kecil penting pendidikan yang namanya sejak dini. Nomor satu adalah pendidikan akhlak etika unggah ungguh sopan santun. Alhamdulillah karena anak soleh tercetak hubungan 4 perkara saya. Nomor siji adalah hubungan negara Gusti. Nomor loro hubungane karo wong tua terutama karo ibune dhewek. Nomor telu hubungane karo kanca batire. Nomor papate hubungane karo bocah cilik-cilik. Mulane ulama-ulama membuat syair kalimate adalah kaping telu asik ing bocah cilik-cilik uga marang kok gawe kurang seru kaping telu ing bocah uga marang uga gawe bocah kaping papat amal anut ing ilmu ni dadi tanggung jawab orang ngawu kaping papat
ano tinggil mundi dati tanggung orang ngawo iku saking AWP alamat baca keng dati dati cocer ku saking AWP alamat baca keng dati dati cocer muka muka kita bisa ngelampai dunia akhirat rana mobilai moga-moga kita bisa ngelampai dunia akhirat rana mobila ya Rasulullah salamun salamun alaik ya Rabbi ya Rabbi ni wa darati adfadaya Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah.
narimo najan basa-basan KPT naktir saking pengiran gampang kabucet nafsu angkoro ing pepaese kepiaringan dunyo iri lan meri sokie tong ne petang lantis ros arek ya rasul salamun alaik ya rabbi asyir ya rabbi asyir wa taraji wa taraji Assalamualaikum Muhammad. Kira-kira Mas Haris barang putrane lahir seneng apa seneng? Bunga apa bunga? Bombong apa bombong? Nganti acara tedak siten ngambah lemah baik Mas Haris lantaran Pak Dir Darjo gawe acara tedak siten. Saking senenge putune lahir Mas Haris saking senenge putrane lahir. Kiye bae sing digadang-gadang Mas Haris waladin sholihin yad'ula ana matine wong tua besuk anak-anak pada gelem donga walaupun ada dua pilihan gelem donga utawane ora gelem donga kiye bae lahire bayi wong tua seneng gawe acara urung mengko tiap lahire bocah acarane among-among ulang tahun gawe kepungan, gawe selametan, gawe tumpengan, gawe sodakoan. Mergane sodako daf'ul bala wal amrod, penolak bala penyakit bakale lunga barokai sodako. Juga mengamalkan al-yadul ulia khairun min yadis sufla. Tangan di atas lewi utama lewi bagus lewi ampik ketimbang tangan di bawah maknane ayu dadi piyayi tek montening petarukan dadi wong sing seneng sedekah mergane seneng dono wewe senenge seneng sedekah Allahumma amin. Lagi bayi lahir putrane kula jenengan lahir senenge ora iram apa maning sing lahir adalah Kanjeng lan jenengan ke wulane ba'da mulut acarane mulut dan kan anu peringatan apa sih peringatan wiyose lahire Kanjeng Nabi lagi anake dewek lahir darah daginge lahir ulang tahun bedi subya subya di mulia mulia sing ora taune belanja yuna kowe kepengin apa apa sih pokoke yung ratone rata taune eman temen mergane lagi ulang kowe kepengin apa yung pengin pit pit roda pira, roda bolu. Ya saya toko, toko, toko. Ibu ini marah-marah, bocah propers temen, ora apa-apa, buwong setahun sepisan ini, ora apa-apa. Dini hati nyeneng, nah anak-anak nyeneng, nah bocah. Lagi bocah lahir, be kita seneng. Bocah ulang tahun kita selamatan, sodakoan. Apalagi sing lahir adalah Kanjeng Nabi. Di samping anak kalimat, napa man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah sapa wonge sing menapa berbahagia mengagungkan maulidi kelahiranku kata Nabi lahir Kanjeng Nabi kita gawe acara dalam rangka muliakna Kanjeng Nabi maulid simtudurur diwaca hebat lungge kemudian al barzanji tiba diwaca sarang mergo ngalem-ngalem Kanjeng
Kanjeng Nabi nek lahir, jeng Nabi nalikane lahir gandane wangi, beda karo lahir masyarakat Petarukan, termasuk masyarakat Cilacap kulo, kabeh bayi lahir ya mambune amik penguk. Oh ya wis amis, mbok lan sing ngabek. Bayi lahir kabeh bayi normal ya lahir amis, mergane gawa patang perkara, siji wah muka, loro ari muka, telu ketokan puser, nomor papat geti abang geti putih, mulane bayi niku lahir amis, dibalut karo kae, dibalut karo selaput, dibalut karo ini alas pokoke warna-warna kotor kabeh, asline menjijikan kabeh, beda karo lahir Kanjeng Nabi. Jeng Nabi lahir gandane arum, mien urungan kasablangka, urungana seribu bunga, anane langsung saking malaikat wujude gandane arum, lahire Kanjeng Nabi bayine harum luar biasa. Nomor dua, lahire Kanjeng Nabi bu siji gandane arum wangi banget. Nomor dua, bayi Nabi mboten nonton kotoran, sekalipun kotoran singkulun jenengan dinandina anak wujude nang irung, anak upil, anak umbel, tapi bayi Muhammad orang anak upile, orang anak umbele, mergane orang repoti sapa-sapa, siniku sipate Kanjeng. Sing nomor telu bu, sing arane Kanjeng Nabi, yang namanya Kanjeng Nabi sawi segandane wangi, kemudian mulane laler ora wani menclok, laler, laler nggawani kotoran, nggawani kaya kotoran-kotoran, niku laler ora wani menclok badane Kanjeng Nabi, saking menghormati Kanjeng Nabi. Ora mung badane Kanjeng Nabi sing adoh saka laler, napa bu, daharane Kanjeng Nabi mawon adoh saka laler, daharane nek niki minuman ora ditutupi dipencloki laler, niku laler pada muwe. Mulane sing arane banyu wedang iki ya, aja kesuwen ora dinom. Iya. Mbok dipencloke laler. Mulane melu anut lakune sunah Kanjeng Nabi, wong niki sunah fi'liyah perbuatane Kanjeng Nabi, cekel tangan kanan jeng donga bismillahirrahmanirrahim. Syukur-syukur donga Allahumma barik fi ma razaq wa qina adzab. Guys, diperhatikan. Car, nguningin, kiu-kiu. Minume Kanjeng Nabi begini. Jadi tegukan itu ada tiga kali. Ngeten. Diki perhatikan teman. Ini sunai Kanjeng. Alhamdulillah. Miki spira miki. Oh spindo ya. Alhamdulillah. Tiga. Jadi tiga kali tegukan. Ngeten iki bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Niki sunae Kanjeng Nabi. Ora segelas glok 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 mboten. Sunae Kanjeng Nabi karena sunah ada tiga. Satu, sunah kauliyah pangentikane Nabi. Nomor dua, sunah fi'liyah perbuatane Kanjeng Nabi. Nomor tiga, sunah takririyah, ya niku bukan perbuatan Nabi, bukan pangentikan Nabi, tapi disetujoni oleh Kanjeng. Ibu nggih. Niki termasuk perbuatane Kanjeng Nabi, tangan kanan lenggah. Tangan kanan lenggan dong, donga tiga kali tekukan gelek alhamdulillah, gelek alhamdulillah, gelek alhamdulillah, tutur gelek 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 gelek. Lah, nggih, nggih, niku sunai Kanjeng. Daharane Kanjeng Nabi kelalaran ora ditutupi, laler ora wani menclok. Nek niki mubeng-mubeng laler pada kepengin menclok, mergane dudu daharane Kanjeng. Lan darane Kanjeng Nabi, jangankan napa badane Nabi, makanan minumane Kanjeng Nabi dibuka ora ditutupi kaya ngapa, laler ora wani menclok, mergane laler kae gawane kotoran, mulane laler saja kepada Kanjeng Nabi, sadar diri, sadar rai, sadar po nyong gawa kotoran, mulane aja parek-parek karo Kanjeng Nabi, laler ngormati Kanjeng Nabi. Sing nomor berikutnya,
jeng Nabi mboten kagungan tuma. Dan niki tuma, ngerti tuma? Tumo. Nangkene tuma apa tumo sih? Om bun o, om riki bun o. Oh bunder, mulane nangkene ora ana sega. Sego. Oh iya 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 ya. Sega sego lunga. Sida bisa gedang. Oh tong riki wonten goreng gedong. Kendang. Oh. Bedane mung kowe ya Bu ya. Ada di o. Ada di o. Iya. Iya. Lunga. Lenga. Kontal. Teng mriki napa nek kontal? Jere anak one. Berarti nek kontal dadine mencolot. Iya. Iya, oh inilah perbendaharaan bahasa yang luar biasa. Alhamdulillah. Mulane bangga dadi masyarakat Pemalang, bangga dadi masyarakat tanah Jawa, dadi masyarakat Indonesia. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi ora duwe upil, ora umbelen, kringete gandane wangi, ora duwe laler menclok, ora ana tuma, nang sirah mustakane Kanjeng Nabi babar blas. Beda karo masyarakat peta, rukan sirahe nggo panggonane tumo, ya tumane ya ngising, ya kotor-kotor nang sirah, mulane jenengan aja sombong. Nek lahire si amis ora kena sombong, panganane si dipencloki laler ora usah sombong. Nggih Bu nggih. Lagi Kanjeng Nabi sing lahir wangi mawon jauh dari kata sombong. Jeng Nabi mawon sing daharane babar blas laler ora wani menclok be jauh dari kata sombong. Niku Kanjeng Nabi luar biasa. Sirain mustakane Kanjeng Nabi niku ora duwe tumo, ora nana tumane. Niku Kanjeng Nabi mustaka beliau jauh dari tumo, ora nono tumo. Beda masyarakat Tegal sirai panggonane isine tumo yo tumane yong nlek yo nlek yo ngotori yo ngising nggih niki ngendok barang nggih ngendok yo ngising niku berarti hebat kaya ngapa masyarakat Tegal Melati tapi nyatane sirae nggo endoge tumo sirae nggo ngising tumo isine nggo kotorane tumo walaupun kita belajar dari tumo tumo niku nopo ibu nek cari tumo kan jenenge petan teng mriki nopo sami berarti lagi metani kan lagi ngapa lagi pada petan oh berarti metani goleti tumo goleti kor karo lingso nggih leres tumo kor lingso maksudnya apa ayu wong sing apik Tegal Melati kon podo petan metani awake dhewe-dhewe carane kepriwe carane pimen Bu carane adalah kon pada tumo eling wektu sing limo subuh duhur asar maghrib isa subuh duhur asar maghrib isa cara bahasa agamane ya napa nggih nika Islam isa subuh luhur asar maghrib isa subuh luhur asar maghrib nggih nika Islam ingin selamat laksanakan ajaran M Muhammad sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah. Kanjeng Nabi begitu mulia secara fisik bayi wis wangi gandane ora perlu nganggo parfum gandane wang wangi kringete wang wangi lho jarang wonten kotoran merga mboten ngrepoti sinten-sinten nalika lahire Kanjeng Nabi mboten nonton tumane mboten nonton laler sing wani merek niku Kanjeng Nabi alhamdulillah alhamdulillah. Lah nek bayi-bayi nang Tegal Melati lahir amis, lahir kotor, lahir perlu dibersihi, lahir dikubet karo ari-ari
lahir digubet karo selaput, lahir digubet karo getih benggeteh, putih kotor kabeh, menjijikan kabeh, mulane ora perlu sombong urip nang alam dunya. Nggih Bu nggih, inilah lahire Kanjeng Nabi. Laler bi hormat apalagi masyarakat Tegal Melati wajib hormat kepada Kanjeng Nabi dengan cara kita ikrar seneng atas Kanjeng Nabi, selawat memuji Kanjeng Nabi. Aulan nas bi yaumil qiyamah aksaruhum alayya salatan, wong sing paling berhak mendapatkan syafaate Kanjeng Nabi. Aksaruhum alayya salatan, wong sing paling memperbanyak paling kadah membaca selawat, selawat busyro, selawat tibil qulub, selawat jibril, selawat kadah sangat. Ini ada permintaan siapa? Tim uyel-uyel. Kami dari tim uyel-uyel Kendal Joyong. Lihat Kendal Joyong. Jamilah dong. Jamilah, Jamilah. Mendoakan Gus Ulin semoga cepat dapat jodoh. Amin. Kami dari tim uyel-uyel request solawat ngalamate anak soleh kalian solawat busyro. Terima kasih Gus, makasih. Asyap. Tanda tangan. Kita ini orang anak duit. Boyar, 100-200 semua. Lah ya, eh? Ya semoga-moga barokah diparingi rezeki karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sekelumit membahas Kanjeng Nabi karena Kanjeng Nabi ya luar biasa. Mula nenek Esiana kota orang ora usah sombong. Esiana tuma ora usah sombong. Esi duwe upil ora usah sombong. Esi umbelen ora usah sombong. Wong nyatane isine awake menungsa isine kotoran kap. Kang bolongan pitu kotor, kang bolongan loro nang pertelon petarukan ngisor kae. Metune kotor kabeh. Metu sekang mripat luh lan ketepe. Metu sekang kuping banyulan kupuke. Metu sekang irung sing garing jenenge upil asin apa sih? Berarti stomaan. Sing teles jenenge iku kabeh dadi banyune. Metu sekang mripat luh lan ketepe. Metu sekang kuping banyu lan anger selawat padura apal kopok apal. Metu sekang irung sing garing jenenge, sing ateles jenenge umbaliku kabeh dadi banyune. Sholli wa sallim daiman, sholli wa sallim, wa ala ali wal ashabi man qad wa hada wal ali wal ashabi man qad wa to ke se wong tuwa kang telung perkara siji paring asmo kaping pindho nikahake putra tugase wong tuwa kang telung perkara siji paring asma kaping pindho nikahake putra ingkang kaping telu wulang ana agama dimene Gusti Allah tanah sang apa
salli wa sallim ala hada salli wa sallim daiman ala mala wal ahli wal ashab lima qad wahada wal ahli wal ashab lima qad Kanjeng Nabi Muhammad lair ana ing dinane Senin 12 Maulud taun ingkang Rama asmane Sayyid ingkang Ibu asmane Siti alhamdulillah. Tapi lahir Kanjeng Nabi ternyata Mekah mengalami krisis pangan. Bapak-bapak cari pangupo jiwa, cari nafkah ma'isyah, cari kesana kemari. Urung ketemu ibu-ibu nang umah kaya-kaya ora sabar. Pak nyong pengen melu ngode melu kerja, kerjamu apa bu? Lah ya apalah, apalah, apalah. Ibu akhirnya metu kang omah goleki bayi-bayi sing butuh air susu sambung mergane duweke ibu mung kuwe tok barang loro gundal gandul digawangi ngiter berarti ibu-ibu goleki bayi sing kira-kira bayi ora ketunggon ibu, ibune mau nyusoni bayine, berarti ibu-ibu nawari jasa air susu sambung, berarti ibu-ibu pada ider. Kata-kata ini kurang ngamuk. Masa ider susu? Ider banyu susu. Maksudnya nang kuping kayung keri temen, maksudnya lo. Ider lu ngider-ider susu. Susu ider-ider nanti nyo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 ny
Ibu-ibu regedek metu kang omah goleki bayi. Anak ibu, anak bapak nggendong bayi ditakoni, "Papak, apa, Bu?" Arep Iya masa kaya arep susu apa ora angel temen. Sing iya ni bapaknya malah bingung. Lah, kowe bayine butuh air susu sambung apa ora? Oh iya. Lah ibune bocah maring ngendi? Seda utawane lunga do karena parane. Cara siki kan lagi mau musim kaya niku. Bojo, bojone sing sugih, anake lahir mau disusoni dewek di pasrana sapi. Dume sugih, dume sugih mas, kenyong lahir anake kok. Terus ke priwe, ning nyong mau nyusoni bocah, mergane apa? Mola mas. Nang apa sih? Ngonyong dadi ora apik awake dadi melar awake kaya jalan tol. Moh. Lha terus kepriwe karepmu, Dik? Karepe nyong ya men tetep langsing ngasololean semlohe ya gue. Terus kepriwe nyong menjaga
badan ben tetep apik ramping apik sae. Lah terus bayine kepriwene kok ora nyusoni. Ya tukok nang susu sapi kaya nang toko nang kana sing larang regane Mas. Iya kaya gue. Iya. Gara-gara ibune wegah nyusoni bayine, bayine dipasrah nang sapi. Maju gede bayine dadi kaya pedet. Ngaji Mas. Mo. Salat. Mo. Ya, tukuk narokok. Mo. Merga kaki yang disusoni sapi. Mula nembak pelajaran bagi kita. Nyusoni bocah orang mung perkara air-air itu saja mboten. Tapi ada kedekatan rohani dengan anak. Pendidikan dari ibu kepada anak. Kedekatan batin. Kan bayi ini digendong. Misalnya bayi. Eh. Is pantas lah ya. Iya. Iya, bisa nih. Ya memang wong lanang sabare kurang, beda karo ibu-ibu. Ibu-ibu bayi nangis, oe oe oe. Wis de aja berisik aja wis wengi-wengi berisik tangganis meneng. Iya kowe kan. Lah nek bapak-bapak kan pancen dicethak ora pati ya sabar. Bayine nangis rewel bae. Meneng bocah meneng, meneng bocah meneng. Banting sisan lah. Ya memang bapak-bapak ya setengah saking ora sabar. Ya karena pakai lo ke ibu pakai perasaan bocah nangis rewel bae jam 12 wengi enak-enake pada sare bayine oe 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 sing ngompol oe oe oe. Iya kan. Iya akhirnya nek cara Nini gemien, Mbak Putri gemien kan diwacana kidung. Bocah min ilang sukertane, ilang sawane, ilang sarape, ilang barang sing elek, sing ngalah, sing mingkiro kabeh. Setan orang dul, setan orang doyan demit ora. Demit orang duli, setan ora. Pitik tulak, pitik tukang. Tetolak si jabang bayi kanang kuping kepena ngadohake cacing raca sarap sawan pan suminggir si tukung mangongko ngarso tinulak beli ing margi anakku nduk anakku ngger cemeneng ayona dadi bocah sing pinter sing sehat mulya pinter yo nduk ngenten iki contoh. Orang mung disusoni saja, orang mung diemii saja bayine, tapi ada kedekatan batin, dirangkul, digendong, ditongak-tongak nanang biyunge, mendapatkan kasih sayang orang tua terutama seorang ibu, dadi nyusoni bocah, orang mung nyusoni-nyusoni tok, tapi ada kedekatan jiwa, kedekatan batin dongane wong tua maring anak ibu nggih. Niku nek cara wong gemien, rin, lah nek wong siki kan wis modern. Mas Ulin nyong semodern. Ya, buka TikTokmu. Nang kono ana apa terserah, pakai syair monggo, pakai selawat monggo, bayi digendong disusoni kayong-kayong amleng, kayong bocah anteng dirangkul. Salamun salamun كميس الختام عليكم أحايبا بنايا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام أموت وأحيا على حبكم وذلي لديكم وعزي بكم وراحت
روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام وراحة روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام. شير مونغو سلامات كاتو سبيب شيخ سوارانه منتول مونغو جنان ساكت سوارانه سين تول نيكا يا رسول الله سلام عليك يا ربيع يا سعدي ويا درازي حبتي رضال علمي يا أهيل الجودي وغرامي طانتا سوراني ساي يا رسول الله ايه نيكو انجلو انجل نيكو لو luar B, syair monggo, selawat monggo, Quran monggo, karo digendong terutama sing ibune wong hafizah hebat. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasqa ila dhikratan liman yasha tanzilan mimman khalaqal ardu was samawati wal 'ula ar-rahmanu 'alal 'arsyi istawa. Quran diwaca beda karo zaman saiki, zamane milih nial, zamane modern, gendong bocah bayine ditumpak nak kereta bayi karo didorong karo dangdutan, nemen banget pokoke. Lah ya nek zaman rin sae ngomong jalo mobi ini bapak tak turutane tak usahane aku ramah yen don berjuang dewe sing penting kuwi bahagia. Ini warti mapal banget jebule iya. Ya Allah ya. Ora apa-apa, sing penting sholawat apal, Quran apal, syair apal, dangdut ora. Ya sing apal ya ora apa-apa. Tapi karepe apal dangdut, sholawat ora bisa, ngaji ora bisa, Quran ora bisa, sing apik ya sing apa-apa apal. Ya sing sholawat bisa, seneng ya Bu ya. Sing ngajine pinter, syairane ya mantep. Ya dangdut nggo hiburan ya ora mah salah, karya ngapa kaya ngapa ya butuh hiburan, ora sepaneng banget ya Bu ya. Alhamdulillah sing penting wong nyatane akhir zaman, sing penting terserah urip terserah kita, sing penting barokah ngaji, barokah mangkat ngaji, diniati tarkul maksiat, diniati tarkul maasi, diniati tarkul maksiat tegese adoh saka barang maksiat. Allahumma wis toh sing penting ngaji diniati seneng karo Kanjeng, seneng karo agamane Gusti Allah, anane dangdutan sithik mure yang go sela-selaning sela, perlune ya men ora sepaneng men tambah seneng ngaji karo lah ya karo sapa-sapa lah. Semoga-moga barokah. Alhamdulillah. Ya. Aduh. Semula bayi niki
digendong, disusoni, ditongak-tongak. Nah, wacana syair, wacana sholawati, wacana Quran. Allahumma. Ide. Pratama putrane Pak Haris, luar biasa. Lah, bareng kaya niku, ono salah sewijining rombongan sing paling keri. Rombongan paling akhir, ono ibu awake rada gering. Awake rada cilik, ider banyu, susu. Rombongan paling keri dewek, melas. Wonge rada cilik, gering, sing katone banyu susune ora patia. Oke. Cara ngene kula susune kepet apa ya Bu ya? Cara ngene kula, cara kene apa? Kempet. Susune kempet. Sika yang apa? Iya. Aduh lah. Ya kadang kala bujang ya kerepe kepo wae ya Isa. Lah. Apa Miki? Susune apa? Kempet. Yes. Sing mesti susune iya. Kempet apa kempes? Kempet. Ya wis. Ono ibu-ibu menawarkan diri, "Mas, kowe bayine tak susoni." Tapi kan wong tumbas, wong beli kan deleng-deleng sing adol sapa lan kepiye? Ki anak ibu rada lemu. Gemoy. Pipine mblak-mblakem, iya kan? Sing mesti banyu susune. Oke. Ana wong wedok kering sing mesti susune kuwi cara bahasa kene. Mesti kan pilih-pilih ora kabeh mengatakan ora. Nyong golek sing sehat, nyong golek sing lemu, sing gemoy. Ya wis. Akhire ana rombongan paling keri ana ibu nun sewu pangapunten jenenge Bu Halimah saking Bani Sa'din. Bu Halimah niku rombongan paling keri dhewek tapi Allah ngersakaken tumbu menangi tutup kaya botol kecekel tutupe dadi lan jodone delalah Bu Halimah ora payu-payu akhire adol murah ora bisa adol larang keluarga Nabi untuk bayi Nabi mboten saged tumbas larang tumbase murah tapi kersane Allah orang yang bisa menjadi ibu susu sambung kepada bayi Kanjeng Nabi adalah Halimah mim Bani Sa'din terkenal Halimatus Sa'diyah. Alhamdulillah. Ketika nyusu sebelah kanan Bu, bayi Kanjeng Nabi kerasa. Tangane Bu Halimah capek, tangan bayi kan capek, sengkleh tangane kesel capek, dipindah sebelah kiri. Barang dipindah sebelah kiri, bayi Kanjeng Nabi Muhammad niku mboten kersa. Dipindah dipaksa mawon mboten kersa mawon, mboten mawon. Kan timbul pertanyaan, ge kenapa bayine? Apa susune nyong sing bermasalah? Apa susune nyong pahit kan nggih? Apa anu kebriwe kan berpikir Bu Halimah, kebriwe ge bayine ora gelem, kebriwe ge pimen. Bingung Bu Halimah, ternyata bareng diselidiki usut punya usut apa yang terjadi, ternyata seakan-akan bayi Kanjeng Nabi ingin ngendika karena Bu Halimah di rumah juga punya anak bayi yang juga nyusu kepada Bu Halimah. Seakan-akan bayi Kanjeng Nabi ingin ngendika, "Bu, sing tengen nggo aku, sing kiwa nggo kancaku sing neng omah." Sejak bayi Kanjeng Nabi Muhammad Rasul kita, pepunden kita sudah menunjukkan kualitas kenabian yang luar biasa, ora gelem ngrebuti duwe ke kancane. Cukup satu ya cukup, ora gelem sing werna-werna, apa butuhe, apa perlune niku Kanjeng Nabi. Ora angah-angah, ora karepe nguasani duwe ke kancane, ora serakah niku Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Nikilah pepunden kita, idola kita baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Luar biasa, inilah idola kita. Jangankan masyarakat Tegal Melati, Allah mawon seneng banget
mulyakna Kanjeng Nabi. Contoh mas, buktine Allah mulyakna Kanjeng Nabi, jenengan golete 30 juz 6666 ayat, lebih dari 1 juta huruf niku teng Quran niku tidak ada satupun ketika Allah memanggil Kanjeng Nabi Muhammad dengan sebutan ya Muhammad. Mboten-mboten. Beda dengan nabi yang lain. Langsung nama. Ya Yahya, hudil kitab bi quwwati wa atainahul hukma sabiyya. Langsung sebut nama. Ya Yahya. Ya Musa, innahu anallahul azizul hakim. Langsung sebut nama. Ya Adam, muskun anta wa zawjukal jannah wa kula minha raghadan haitsu syi'tuma. Langsung sebut nama. Ya Nuh, ya Yahya, ya Musa. Langsung sebut nama. Ya Ulin. Langsung sebut nama. Allah nyebut para nabi-nabi ne Allah teng Quran langsung sebut nama. Beda dengan Nabi Muhammad Rasul kita, tidak ada satu ayat mengatakan ya Muhammad. Nonton. Menyebut Nabi Muhammad, memanggil Nabi Muhammad dengan sebutan nama yang agung, gelar yang agung, napa? Ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahida wa mubasyira wa nadhira. Ya ayyuhan nabi, sebutan gelarnya. Ya ayyuhar rasul, baligh ma unzila ilaika mir rabbik. Langsung sebutan mboten nama tapi gelarnya. Ya Muhammad, mboten nonton. Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul. Sedangkan di luar itu menyebut nama yang lain dari Rasul Muhammad biasa. Ya Yahya, ya Musa, ya Harun, ya Yahya, ya Musa, ya Nuh, sebut nama. Tapi Rasul Muhammad Rasul kita, Allah memanggil tidak pernah dengan kalimat ya Muhammad mboten nate. Tapi ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul. Nggih nggih. Mula senang banget kita ngaji kali grup hadroh simtudurur menika belakang kita ketika muji Kanjeng Nabi luar biasa. Ya ayyuhan nabi wal kaukabu durri. Ya ayyuhan nabi wal kaukabu durri, anta imamul hadra sultanu hal ghaibi, anta imamul hadra sultanu hal ghaibi, adfaita lal husni al-abqa fal waradu tadawa wa tanqa hasin ya rabbul anal khuluqa طاهر غفلا يحوي نزقا أدفيت على الحسن العبقى فالورد تدوى وعدنقى حسن يا رب لنا الخلقى طاهر غفلا يحوي نزقا اللهم صل على محمد نيكو كانجن. Suatu Kanjeng Nabi dibawakan makanan wujudnya buah anggur. Wujudnya apa bu? Buah anggur. Contoh-contoh. Ono wong panen buah anggur. Dibawakan dari rumah atuh parane gowo buah anggur ke hadapan Kanjeng. Kanjeng Nabi ditawari buah. Monggo ya Rasul kula turi dahar. Monggo ya Nabi kula turi dahar. Jeng Nabi ditawari makanan, jeng Nabi mundut menghormati yang memberi makanan. Ambil satu buah didahar oleh Kanjeng Nabi. Jeng Nabi tabasam, wajahnya tersenyum gembira ceria wong sipate Kanjeng. Mboten nate Kanjeng Nabi niku pasuryane merengut, mbesengut, nyluntrut akeh masalah kaya ngapa? Pirang-pirang masalahe kaya ngopo, Kanjeng Nabi tidak pernah menunjukkan wajah murung, wajah besengut, wajah merengut mboten nate. Mergane wajah merengut niku wajah-wajah penolak rejeki. Merengut, besengut, nyeluntrut kuwi gawe dadi penolak rejeki. Mulane aja seneng.
sing ceria, sing humor, sing seneng, sing gembira. Di samping itu yang namanya merengut ngendikan Mbah Yai Munif Zuhri Giri Kesumo singarane menunjukkan wajah merengut hukume dosa. Hukume apa? Dosa. Mergane aja gampang menapa mengekspresikan wajah merengut di hadapan orang banyak. Tapi kan akeh masalah masulin, akeh masalah merengut nang ngarepe wong ora ana gunane. Merengut akeh masalah nangis niku nang ngarsane Gusti Allah nalikane nang dhuwur sajadah. Niku lah nembe ora ana gunane merengut nang ngarepe wong. Ora ana gunane malah nolak ret. Malah nolak ret. Merengut nyeluntrut nangis gembor jerit. Aja nang arepe wong, nang arepe Gusti Allah, nang arepe wong sing ceria, sing humor, sing seneng, sing gembira, ben ngapa rezeki pada teka alhamdulillah. Nggih, didahar oleh Kanjeng Nabi sablindi enak Kanjeng Nabi, enak. Nek enak nggih malih Kanjeng Nabi. Cara bahasa gelas niki teh segelas ya diunjuk bismillah. Alhamdulillah, eco Kanjeng Nabi enak, enak nggih malih Kanjeng Nabi. Alhamdulillah, eco Kanjeng Nabi enak, enak nggih malih Kanjeng Nabi kan ngoten niki. Alhamdulillah, contoh, cara dahar anggur ngoten niku, dahar setunggal, eco Kanjeng Nabi enak, enak nggih malih dahar sampai habis. Jeng Nabi dahar anggur niku buah anggur pemberian orang tadi didar sampai habis. Sing penasaran jejere para sahabat, ya Rasul, apa jenengan nek dahar napa-napa kula mesti melu dahar, melu maem. Kula minimal ditawani. Begitu wonge lunga nembe sahabat bertanya karena sunah Nabi adalah dahar niku sahabat melu dahar minimal tawa-tawa tawa-tawa karo kancane. Tapi kok hari itu njengna bidar anggur piyambakan mboten tawa-tawa kancane mboten bersama sahabat dahare sampai sahabat bertanya-tanya, wow Kanjeng Nabi kok ngeten niku. Akhire wonge sing gawa anggur pergi lunga seneng banget mergane Kanjeng Nabi kersa dahar anggure seneng sangat. Wah, bali dengan bahagia ceria padang pikirane seneng banget. Wonge bali wis lunga toh, nembe sahabat bertanya, ya Rasul, apa kenang apa jenengan dahar anggur mboten tawa-tawa kulo, mboten kali kancane ikut dahar sahabat yang lain ikut makan, nopo ngendikane Kanjeng Nabi, sahabat, nopo ya Rasul, kue ngerti apa ora, nopo kenang apa aku ora tawa-tawa kue melu mangan anggur, lah kan ngopo ya Rasul, kue ngerti apa ora, nopo anggur kae rasane kecut banget, kayak kelek, kecut kayak kelek, berarti kelekan jeneng kecut, oh, yo cara kecutnya kayak, ora wangi. Jere kecute kaya kelek. Nopo yang terjadi? Kowe ngerti ora kenang apa aku ora melu kowe kon melu dahar anggure mergane anggure rasane kecut banget. Terus kenang apa Rasul? Ya Rasul kenang apa nek kecut kenang apa? Aku khawatir nek kowe mengko melu mangan buah anggur kamu menunjukkan ekspresi yang tidak sedap yang menjadikan singgawa anggur tersinggung atau wong yang gawa anggur kepengin aku seneng nyeneng na aku kepengin kai bali juga atine seneng lah mengkone kue melu mangan anggur kue melu nyokot buah anggur sing kecute kaya kelek akibate wonge tersinggung aku emoh siji mbok kowe nyinggung perasaan sing gawa anggur kae nomor loro mbok wetengmu sakit wong wetenge mangan buah anggur sing kecut rada akeh aku kuatir padaranmu sakit goro-goro mangan buah anggur sing kecut wis aku wae inilah Kanjeng Nabi ngalahi serba ngalah. Terima kasih.
Purun sampean. Ya bocah, sini. Baru bocah-bocah kono ya. Nah. Ibu purun. Rondo. Ya Allah. Ya bocah, anak-anak. Ya. Rodo munggah, rodo munggah. Lah. Ya, salib. Ya, Allahumma shalli ala Muhammad. Iki ono kresek. Ono plastik, ya Allah. Kecut. Iya. Aja ngomong kaya kelek lo ya. Didahar oleh Kanjeng Nabi dengan lahap. Enak Kanjeng Nabi, enak, enak. Kenapa Kanjeng Nabi mboten tawa-tawa konco sahabat yang lain mergane kecut banget. Mula Kanjeng Nabi kuwatir mergo Kanjeng Nabi jaga ati mriko mriki. Yo njogo atine sahabat, yo njogo atine sing gowo anggur sing panen anggur niki sipate Kanjeng Nabi, sipate Kanjeng. Alhamdulillah. Mula alon-alon bu kulon jenengan derek lampai Kanjeng Nabi bisa melu Kanjeng Nabi carane adalah melu akhlake poro ngalim poro kiai al-ulama warosatul ambiya. Ulama adalah pewaris Kanjeng Nabi. Al-ulama yang duruna ilal ummah bi'ainir rahmah. Ulama adalah orang yang berilmu dan memandang siapa saja dengan penuh kacamata kasih sayang. Kacamata kasih sayang orang beda no sopo-sopo. Arepa wong iku seneng mabok kaya ngopo, senenge werna-werna kaya ngopo, tapi asal dia jadi umat Kanjeng Nabi tetap dipandang wajib dengan penuh kacamata kasih sayang. Mula sing digadang menikode arid arziki pratama bin babak haris orang mung ilmu netok sing kathah tapi juga akhlake kaya Kanjeng karena kang aran soleh bagus atine krono mapan saring ilmune laku torekoh lan ma'rifate uko hakekot manjing ra. Contoh akhlake ulama, contoh buniki contoh mawon, contoh akhlake ulama, ulama besar. Onten tiang namini pun Syekh Sarri As-Saqqati. Beliau juga paman dari Imam Junaid Al-Baghdadi. Imam Sarri As-Saqqati niku duwe toko nang pasar Baghdad. Duwe toko nang pasar Baghdad, tuwe toko, ahli ilmu, sufi besar tapi punya toko. Delala toko nenang pasar kebakaran. Anak uang laporan, Syekh apa? Toko kebakaran, pasar kebakaran, pasar kebakaran, pasar kebakaran, pasar kebakaran. Syekh Sari ngendiko nopo, inna lillahi wa inna ilaihi. Tapi ada kabar baik. Kabar baiknya apa? Kabar baiknya adalah toko jenengan ada dua toko sing ora kenang geni. Di antara toko itu adalah toko panjenengan. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil. Kira-kira dari dua kalimat itu leres napa leres? Pasar kebakaran. Inna lillahi wa inna ilaihi. Leres bu? Nomor dua kabar baiknya adalah toko sing ora kenang geni toko njenengan. Jawabane napa? Alhamdulillahi rabbil. Berarti napa sen? Berarti napa gembi? Toko ne ora keba. Tapi sifat waline Allah mboten kados kula njenengan. Sifat waline Allah peka. Siang nanti kekayaan iku ndalu ning ngimpi ketemu Kanjeng Nabi diperingati oleh Kanjeng Nabi. Diperingatkan. Sari suarga hurik. Coba dilingi-lingi kowe ngelakoni kesalahan. Bukan dosa. Kesalahan opo. Dilingi-lingi. Iya ya. Ya Rasul tadi siang itu saya diberi kabar. Anak ada kabar buruk ada kabar baik. Kabar buruknya pasar kebakaran. Lah kowe ngucape apa? Innalillahi wa inna ilaihi.
semua kepunyaan bakal balik karo Gusti. Sing nomor loro ana kabar baik. Kabar baiknya apa? Ada toko sing ora kenang geni, walaupun pasar kebakaran, tapi ada dua toko yang tidak kena api. Salah satunya adalah toko Sari As-Sakotiniku. Lha kowe jawabe apa? Kulo jawabe alhamdulillahi rabbil. Menurut kita wong biasa, kulo jenengan wong biasa, dari dua kalimat itu bener napa bener? Leres nggih? Tapi bagi ulama, bagi wali ne Allah disalahkan oleh Kanjeng Nabi. Kenapa? Kowe ngucap apa? Alhamdulillah. Kowe ngucap alhamdulillah pada bae kowe seneng di atas penderitaan orang banyak. Iya tokomu selamat, lah tokone wong liya. Iya tokomu selamat, seneng dagangannya orang kenang geni, lah tokone wong liya. Kepriwe? Niki sipate wali begitu peka terhadap ajaran Kanjeng Nabi, begitu peka terhadap Gusti Allah. Ngucap alhamdulillah saja ketika tempat tindak pas salahkan oleh Kanjeng Nabi. Mulo Sesari As-Sakoti nyuwun ngapura karo Gusti Allah lantaran Kanjeng Nabi maca istighfar astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim rutin 30 tahun untuk menebus satu kesalahan goro-goro ngomong tapi bukan pada tempatnya. Gini ku ngucap alhamdulillah tapi dalam keadaan ribuan orang bingung gara-gara tokone kebak. Beliau ngucap alhamdulillah betul, tapi menurut pandangan Kanjeng Nabi lantaran wali-waline Allah yo disalahkan. Karena apa? Sama saja dia bangga, dia senang di atas penderitaan orang. Sama saja dia senang di atas penderitaan orang banyak. Inilah sifat wali-waline Allah, ulama-ulama ne Gusti Allah. Allahumma. Mula sing digadang Dek Pratama bin Babak Hari sawise tedak siten sambaran ngambah bumi ne Allah. Muga-muga Gusti Allah ngedalakan rezeki kang bumi, nurunakan rezeki kang langit, kang wetan kidul kulon lor, kabeh rezeki kumpul-kumpul sing berkah sumrambah masyarakat Tegal Melati, pinaringan rezeki sing kada berkah, keluarga sakinah mawaddah rahmah. Allahumma. Monggo ben langkung berkah selawate napa wau bus Busra, solawat bus, Busra. Semoga-moga barokah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubashiru nabiya wa alana من سيدنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم Muhammadin sahibil busra salatan tubashiruna wa alana wa auladana wa jamik wa muallimina wa talibatina min yawmina ya yadai sarana. Allahumma wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yawmina hadha ila yawmil akhirah. Kompak
Allah. Muhammadin sahibil bushra salatan wa alala wa auladana wa jami'a wa mu'allimina wa talabatana min yawmina hada ila Muhammad alamati anak soleiku papat ba'dane mu'min anut ing syariat kang dihen alus ngendikane kapindo birrul waliden ridallah fi ridha waliden sukhullah fi sukhil kaping telu ing bocah uga marang gawe kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang kagawe gawe pecing kambing bapak tang amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab orang awu kambing bapak tang amal anut ing ilmune dadi tanggung orang abu. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibune kepengin bahagia. Kunci bahagia mung siji tok. Aja seneng deleng kenikmatan hidup orang lain, aja seneng deleng uripe wong liya. Nek bapak-bapak kula yakin kula ya wong lanang, meru apa-apa pakai logika. Mas, apa? Tanggane sampean tuku motor, alhamdulillah ngesuk mangan-mangan. Tanggane sampean tuku mobil, alhamdulillah ngesuk mbok ana apa-apa mesuk melu salat Idul Fitri wong adoh ya melu bonceng melu numpak. Tanggane tuku Avanza, melu numpak Avanza. Tanggane tuku Innova, melu numpak Innova. Tanggane tuku ambulan. Alhamdulillah, semoga-moga ana manfaat. Logika beda karo ibu-ibu. Pakai hati. Karena 80% hidup seorang perempuan pakai perasaan. Tanggane tuku kijang, tangi turu. Contohnya sudah ada. Sudah ngaku dewek-dewek. Tanggane tuku kijang, tangi turu. Afah iya tanggane tuku Avanza tangi turu karo ngelus tanggane tuku sedan ora waras malah tambah tanggane tuku pajero atine panas jopo Allahumma iya. Ya Allah,
tanggane tuku kulkas atine panas, tuku gelang atine melang-melang, tuku kalung atine kaya digulung-gulung, tanggane tuku parabola malah ibune tuku paramek. Pusing mikira kenikmate wong liya, Bu. Rezeki niku wonten papat. Kadang kala wong ngomong, Bu, enu pakai delengen tanggane dhewe. Lae kerjane ora sepiruwo tapi suguhe cepet. Ya mergo rezeki wis ana takerane dhewe-dhewe. Ana sing bontang panting plus warna-warna dilakoni tapi urung sugi-sugi nggih wonten. Ana sing mung sepele mawon tapi nyatane dadi dalan rezeki ini dadi sugi pirang-pirang dalane. Ibune sok ngendika pakai delengen Pak. Tak usahane ora sepiruwo tapi duite akeh bangun umak magrong magrong bareng umae kobong mungkari gemboke tok sing wonten mungkari gemboke kan berarti kan lagi dalam keadaan paling rendah tapi nyatane usaha malih bangun umat tambah gede ora let suwe bangun umat tambah gede Pak apa Bu ayo umae dhewe dibakar yo usaha bisa kau tiru tapi rezeki tidak bisa ditiru leres usaha bisa ditiru tapi rezeki tidak bisa dimergo rezeki wonten sekawan diling-iling rezeki wonten sekawan nomor satu rezeki makhluk kulo rezeki makhluk jenengan rezeki makhluk kucing lho rezeki makhluk kucing ora kerja nyatane mangan bedane kucing garong tikus ora kerja nyatane mangan bedane tikus berdasi nggih beda tikus berdasi pakai seragam tikus berdasi kucing apapun nang dunia niki asal dia makhluk Allah dijamin rezeki dijatah rezeki oleh Allah ini namanya rezeki dasar arane rezeki makhluk jenengan kerja ora kerja tetap urip kerja ora kerja tetap urip tapi wong rezeki dasar ya ora sepiru wong rezeki dasar wa min dabbatin fil ardi illa alallahi rizquha kabeh hewan nang alam dunia dicatat rezekine oleh Gusti Allah wa min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha semua nang alam dunia makhluk kula makhluk jenengan makhluk kucing makhluk tumbuh-tumbuhan makhluk dicatat rezekine oleh Gusti Allah rezeki ora bakal tertukar tapi ya mung iku-iku mawon contoh niku wonten wit pelem yang punya pohon pelem ngadang-ngadang ning sore wit pelem tibane pel ya Allah kula kepengin pelem rezeki wujudnya pelem dhuwur ana pelem iya pancen ana onten pelem niki pelem nah. Iya contoh sayang contoh pelem kae wit pelem ge wit apa Bu oh tang riki gandul pada bae berarti nyong karo Rika gandul antara wetan kan kates nggih. Gandul. Lah niku yang punya pohon pelem mas nyong kepengin pelem. Dilalah Allah kembali lagi ke Allah. Allah maringi pelem cilik, rada gede, pentil, rada gede. Jenengan yang punya pelem ngadang-ngadang tekone pelem mesti bakal tiba. Karena ini rezeki dasar mesti bakal tiba cuma bedane mboh kapan. Tapi pelem diadang-adang jenengan mesti bakal tiba mboh kapan orangnya tang lewiane codot. Lewiane codot tapi mesti bakal tiba orangnya tang lewiane codot karena semua orang semua makhluk ya Allah dijata rezekine jenengan ngenteni tibane pelem yo mesti tiba orangnya tang lewiane, tapi kan rezeki saking Gusti, ini namanya rezeki makhluk. Meningkat berikutnya, ini namanya rezeki ikhtiaron. Rezeki niku nopo, rezeki ikhtiaron niku rezeki didapat karena berusaha. Sampean kepengin pelem aja mung nunggu-nunggu mawon.
yo menek, yo nganggo pring, yo nganggo bilah, yo nganggo sengget, napa to napa untuk menjadi wasilah pelantara, lantaran usaha, usaha rezeki dari Allah, duit rezeki, kape rezeki, tapi diusahani lantaran usaha sound system. Ini rezeki ikhtiaron, lantaran usaha dagang buah, rezeki ikhtiaron. Orang mau ngenten-ngenteni saja, tapi juga menjemput rezeki dari Gusti Allah, rezeki usaha. Kucing ya punya rezeki usaha, asal dia gelem nunggoni wong lagi mangan, wonge yo di atine gerakna oleh Allah, loman lotah, nyok kucing ndase bruk, nyok kucing rine bruk, nyok kucing buntute iwak bruk. Rezeki dari Allah, mergane kucinge gelem usaha, mbuh ngenteni mbuh nyolong. Mbuh ngenteni mbuh nyolong, tapi nyolonglah wonten usahane nggih Bu nggih. Kewenangan yo digebuk sandal. Kewenangan yo disiram banyu nang ibune, nggih Bu nggih. Yo mawa resiko kucing yo rezeki mawa resiko. Yo mbuti antem bantal, antem sendal apa disiram banyu, kucing sembarangan diantem sendal on. Kucing lho rezeki yo ono resiko, ne ora ketang enteni, ora ketang nyol, nyolong tetep wonten rezeki ora ketang usaha, ora ketang usahane nyolong. Sing nomor tiga, rezeki karena bersyukur. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi la syadid. Karena bersyukur, kucingnya bersyukur, tambah rezeki. Kucing diparingi eri, kucingnya gelem. Ah, sing duwe sing ngembani kucing seneng. Wah, kucingin riman. Kucingin nrimo, nrimo ing pan pandum. Seneng karo kucing, kucingnya koyo orang manja, paringin dase, paringi buntute, tambah rezekine padha karo kulon jenengan. Gelem mensyukuri rezeki sing cilik, rezeki gede bakal mengambiri kulon jenengan. Allahumma. Mergane seperti itu, sampean dicoba. Lantaran kucing, jal kucingnya tak paringi, ri. Kerasa apa ora? Kucingnya kerasa, nerima, kita melas. Aja mung ri-ri tok, paringin dase. Paringi, yo dagingnya unggu dewek. Paringi buntute, dase, dase iwak niko, ngge. Karena apa? Kucingnya bersyukur, podo. Kita kalau bersyukur ya tambah nikmate. Wong niku janjine Gusti. Sapa gelem syukur tambah nikmate. Sapa kufur diancam kelawan bendune Gusti. Satu, dua, tiga, semua makhluk punya. Kucing punya rezeki dasar. Kucing punya rezeki usaha. Kucing juga punya rezeki bersyukur. Karena apa? Yang punya kucing melas karo karena kucingin rimo. Ora tegese manja, ya kan? Tambah makanane, tambah pakanane. Karena seneng, yaitu Allah seneng. Ono wong rezeki cilik disyukuri, Allah seneng tambah rezeki sing gede. Mulane aja nyepelek nah rezeki cilik. Rezeki cilik tomponan kanti syukur, besok ditambah rezeki gede karo Gusti Allah. Rezeki cilik beti tolak rezeki gede yo bakale lungo. Mergo wis wani nolak rezeki cilik saking Gusti. Sing nomor 4, rezeki ni masyarakat Tegal Melati. Nopo rezeki ni wong sing bertakwa. Nggih Bu nggih. Merga ni rezeki niki rezeki dunia akhirat. Tapi rezeki orang yang bertakwa tidak melulu duit. Duit adalah bagian dari rezeki, tapi rezeki tidak melulu duit. Karena sehat rezeki, duit akeh yo nggo berobat. Nggih. Duta ake yang gue mangan, mangan enak ya rezeki. Mula nih ulama dulu ditanya, di Pemalang apa makanan paling enak Bu? Tom yam, grombiang, grombiang nih kok? Garang asem, beda senat. Tapi saking daging, lah grombiang. Jenengan dahar grombiang enak, enak. Tapi nun sewu seorang ulama ditanya apa makanan paling enak, lauk pauk paling enak, lauk pauk paling enak menurut kita grumbiang. Menurut kita telur ceplok, menurut kita ayam goreng, grumbiang tadi, daging-dagingan tadi. Itu bagi yang sedang apa-apa ada, apa-apa punya. Tapi ulama ngendika lauk pauk paling enak adalah al-ju'. Nopo ngelih. Wetenge lapar, ngelih wetenge kencot. Cara Cilacap kencot. Soale jenengan nek wulan Ramadan puasa nggih Bu nggih.
jenengan mulai jam 3 sore, ya Allah, maring pasar petarukan, weruh panganan opo-opo, kepengin. Weruh jeruk, kepengin. Jangankan weruh jeruk, weruh kabel kaya weruh mie. Weruh kecoa kaya weruh kur. Kurma mergane wetenge kosong. Weruh apapun enak ya Allah. Weruh gendreng kaya weruh roti. Kayung ya Allah. Karena apa? Seneng. Wetenge ngele, wetenge kencot, wetenge kosong. Mula-mula apa-apa dadi panganan weruh panganan weruh tabung gas 3 kilo kaya weruh melon. Kaya weruh semang, semangka mergo panganan-panganan dan panganan jam 3 sore jenengan wetenge kosong karena lapar. Weruh makanan apapun pengin ditumbas kabeh. Weruh chicken, tumbas sate, weruh buah, tumbas buah, weruh kolak budin, kolak telo niko. Nggih, kenapa wetenge kosong, apapun pengen dimakan, begitu adzan maghrib, hayya ala sholat. Hayya ala sholat. Jenengan mengunjuk teh anget sak cangkir cilik, dahar kolak santan, kolak budin, kolak kolang kaling sak mangkok, wetenge wis meyeg, wis warik ora kepengin chicken, ora kepengin sate. Mula wong wetenge kosong makanan enak, oh kaya ngopo yo banget yang enak, ora enak yo tetep dadi enak. Paribasan mung sega putih campur uyah, sega campur jelantah gesek jelantah niko cara mriki terasi enake luar biasa. Tapi kalau apa-apa ada nasi karo jelantah yo ora enak, nasi karo uyah wong apa-apa ono yo ora enak. Tapi nek perut lapar mung sega putih karo banyu putih enake luar biasa. Mula wong Jawa niku memberikan tirakat-tirakat warna-warna. Ono tirakat sego sakepel. Jeneng nek nglakoni ya Allah, dadi ngrasakna-rasane syukur mangan sego. Kula nglakoni ya Allah, nek biasa mangan sepiring rong piring biasa, tapi nek lagi nglakoni niku sekepel, rong kepel, telung kepel dalam 3 hari. Singarane upo napa Bu? Upo ning tangan. Walah dilamodi saking senenge, saking seneng mangan. Ya Allah, mergo mung mangan telung napa? Telung plokan nggih. Nasi telung blondoan nasi itu pun diremut sampai gepeng. Endi sing nempel ngene ku sing dimakan saking menghargai makanan. Mulane wong kon kersa tirakat men ngerti rasane rekoso, men ngerti rasane bersyukur. Maksudnya kata niku Bu, wong kon poso ngerti rasane sego nasi upo ning tangan dilamodi begitu menghargai sak biji sak butir nasi mergo ngerti rasane bersyukur, ngerti rasane ya Allah mula wong nek sudah terbiasa enak kepenak ora ngerti rasane rekoso yo akhire sing timbul rasa sombong. Mula Islam mengajarkan kon tirakat poso, muga-muga barokah tirakat poso dadi gampang swarga niku lan jenengan Allahumma amin ya robbal. Gimu nggih? Mula alon-alon kita pelajari. Rezeki wonten sekawan apa? Rezeki makhluk. 2, rezeki ikhtiaron karena berusaha. Nomor 3, rezeki karena bersyukur, berbuat kebaikan. Sing nomor 4, rezeki masyarakat Tegal Melati, rezeki karena bertakwa. Allahumma. Selamat Mas Haris atas lahirnya anak sampai tedak siten ngambal lemah. Mugi-mugi barokah tedak siten. Gusti Allah nukulakan rezeki kang bumi, ngudunakan rezeki kang langit, nyaketakan rezeki kang penjuru 4 mata arah angin. Mugo-mugo barokah masyarakat Tegal Melati. Allahumma bi barokatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Kepada Ustaz Mudzafar untuk memberikan waktu mimpin donga ing dalem mboten yai estu panjenengan mawon.
Oh ngaten nggih. Nyuwun didongani sarang-sarang ibu nggih. Tiamini. Allahumma. Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin ya Allah sarang. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفينا ودينا ورانا محمد والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للتقين إماما اللهم اهدهم فإنهم لا يعلمون اللهم اهدهم فإنهم لا يعلمون اللهم اهدهم فإنهم لا يعلمون اللهم إنا أسألك سلامة في ديننا وعدم جسدنا وبركة في رزقنا وزيادة في العلمنا وطوبة قبل المدينة ورحمة عند المدينة ومغفرة بعد المدينة اللهم أفن علينا في سقرة المدينة ونجاة من النار اللهم أنت لسبب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Matur nuwun dumateng Al Ustaz Mudhofar lan ugi sedaya para dewan kiai wonten ing Tegal Melati masyarakat Tegal Melati muga-muga barokah. Allahumma lepat kula pangapunten dipangapunten nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Muga-muga barokah selamat mulia bahagia dunia akhirat. Allahumma matur nuwun wallahul muwaffiq ila khairil amal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagian tadi mauidhoh hasanah mugi-mugi napa ingkang dipun sampaiake saged beto manfaat kagem kula lan panjenengan sedaya. Dengan dibacakannya doa tersebut maka berakhir juga acara.